Bapak Sunarto, almarhum Bapak Sugito, almarhumah Ibu Sunarti, dan sedoyo ahli keluarga saking Bapak Agus Satria ingkang sampun tinimbalan wonten karsanipun Allah sibah-sibah buyut-buyute guru-gurune sayanipun nyuwun hadiah Fatihah. Sekaligus kita dongaaken keluarga kita ingkang sampun wonten ing alam barzakh. Ngoten nggih. Kanthi ikhlas nyuwun waosan Fatihah. Mugi-mugi sedaya keluarga kita ingkang sampun manggen wonten alam kubur, amal kesaenanipun, amal baktinipun, amal ibadahipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun mugi-mugi dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugi sedaya dipun reksa